Kita ngulasipun dateng kang ibu satemah yang manggi. Ngaregel di pamentang yang lengkap satemah. Waras trono pas datan kenging nitro anak yang kenging cucu yang manuk. Punta, nuwun kula Rama. Durung titis iki nggar. Wis nyedhaki. Ketitik wis kena cucu ing manuk. Nyuwun pangapunten Rama. Ya ora dadi apa iki mung kurang sedithik. Yen wis digladhi meneh tak kira bakal pertitis oleh munjemparing. Nun ninggi. Jroning sira iku mentang lengkap sing tak pikir apa. Duh Rama. Ingkang kula manah namung pepunden kula ibu ingkang lenggah wonten ing pepanggungan. Wo narapati lenggah jajar kalian wong gendari. Kenging menapa ibu namung lenggah piyambakan labet katilar sida kalian Kanjeng Rama. Oh, wis aja mikir sing wis ora ana, nggih, ndak keloro-loro. Marga mati urip iku kang asta Gusti kang karya jagat, mulo wis ora perlu kowe mikir mengko mundak nggorehake pikiranmu. Wis kono nggih semene sawetara nggih. Permadi nuwun wonten dawuh. Ing kami witana nyuwun pangestu Rama. Ya, ndak pangestani. Nyata laruta saking dosa sang guruku. Ya mutusta lan ing Raden Permadi. Wis lenggah trap sila kaya patraping wong kang ngarsa hanjem paring. Enget lamun to siswa kinasih saking sang pandita Durna. Dasari lebda ing saliring reh. Nembe hangangkat langkap ger surak gumuruh kang samyan ningali. Sedaya sami ngalembana dumateng kawasisaning sang Permadi. Ing mangke gayamen sang langkap gumerut swaraning langkap. Cipta wis manunggal marang panggalian. Mila datan wonten ingkang katon muhung netraning manuk. Sareng waras tolu mepas. Hanjepret marang mataning manuk ger gemuruh surak ambata rubuh kang sampeyan ningali. Anakku tenan. Permati, ya mung sira ingkang dadi keganti lan ing atiku Permati. Katitik sira kula bisa ngeles marang mripating manuk. Nyata wis manunggal ing cipta lan pikiranmu karena dina iki wis bisa netepi sing dadi dawing pun bapa ingkang mangkono Permadi. Kabeh para kadang-kadangmu padha gladhi ten kowe tak wenangake dadi wakile pun bapa. Anggladhi olah jemparing. Saya ketokno kapinteranmu ketokno kewasisanmu nggar. Para kang padha nonton sing diarep-arep mung keprigelanmu. Mara coba. Aku ndak mentang rambutku iki jemparingen nggar Permadi. Sang pandita Durna mbedhol rikma amung salomba. Ya pinentang ana nginggiling mestaka. Mulat sang Permadi. Dia ngembat-embat langkap wis nandhangan warastra. Eling-eling lebda ing ulah jemparing. Kalepasaken saged neratas punang rambut ger gemuruh surak ing para kawula ingkang sami ningali. Hey.
wis ora bakal meleset meneh penjam penjemparingmu. Nyatane rikmu neratas pas tengah bener. Saya mboten rubuh sira ingkang padha nonton. Permadi Gandeng sira wis lulus saka pendataran ana ganjaran saka pun bapa Nyai iki tampan pusakaku tak paringake kowe ya. Aturaken panuwun ingkang tanpa upami kula kaparingan nugraha saking Rama Penemban. Menika menapa Rama Guru? Iki gaman bisa caturan bisa mlaku dhewe. Jenenge arep dodhali karo Riya Sengkali. Iki ndak paringake karo kowe ya, Ngger. Pinangka tandha sira iku putra kinasih saka pun bapa. Sewanci-wanci kepok Pancabaya, gamanmu iki kongkonen, ora usah tok lepasake. Iso mangkat dhewe. Tak kangen apa wae iki manut. Loro iki pancen gaman sing sregep dhewe. Beda karo gaman-gaman liyane. Tak kangen apa wae manut. Kena kanggo mbiyantu marang kowe yen ana dalem ya Permadi iki tak kangen nyang ndi wae mesti bisa mutusi. Nuwun ningi. Tur ya iki ora sugih omong. Dasare iki pancen yo landhep tenan pengpengan tenan. Kon mateni mungsuh. Kuwi pancen gaweane. Kon golek barang ilang, ya isa. Kon ngemping, ya isa. Nuwun ninggi. Kon metu sinden ya mesti sregep. Iki gaman pancen pilihan kok. Nyaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Wis kono nggar ngungasna marang kabisanmu karep ben dadi pengalembarane kabeh para kang padha nonton. Lengkap sang pamadya ya kalepasaken sareng wonten nginggil panah siji dadi 1000 jabaning blabar kawat putra ing kawahanan atmajaning sangadirata dalah Nyai Nada nenggih Suryatmaja kados kabran nanging penggalih eling-eling nadyan to pekik nanging keberangasan watake ing mangki datan tarimah sang pamadya sinurak dening kang samyaning ngali tan wonten ingkang amiji jumangkas saking blabar ngembari sang Permadi. Kaya ora ana wong sing pengpengan mung kajaba Permadi. Surak mboten rubuh padha nyuraki marang kabisane si Permadi. Yo, aku arep ngatonaken ngareping para kang padha mirsani. Aku arep mentang lengkap tak kembali kuwe bisa mujudake gaman Suryatmaja ora beda kuwe Permadi. Ngawiat hamung saju gelaras tronanging saring wonten inggil pecah dadi 1000 tanpa beda gamaning Raden Permadi. Kagiat para kang sami ningali tuwuh tandha pitaken gek kuwi satriya saka ngendi kang rupane mirip sang Permadi. Mulat Raden Pamadi jawanya keti dhumateng Suryatmaja. Nonton melangkah mlabar kawat. Kowe kuwi sapa? Suryatmaja wae. Putrane Bapak Adirata lan Ibu Nyai Nada. Pagine ya tanpa tinimbalan kuwi wanuh wani ngatonake kabisanmu pancen ndak sengaja. Aja ana wong pengpengan mung kajaba kowe Permadi. Apa mok kira aku ora bisa kaya tumindakmu Permadi? Apa pancen wis kena tak
coba kang dadi kadigdayan mula dalah sababe apa nerekno kang coba lamun sira bisa ngasorake aku alung meguru karo kowe tak tonton kaya ngopo kridamu hormati. Bratasena hanguwuningani dateng jroning blabar kawat. Ing mangke dupi Kang Rai Sang Permadi lumawan tanding ya jumangkah saking palenggan. Permadi nuwun kula semingkira nuwun ninggi murang tata temen patrape menungso iki kowe sapa? Aku Suryatmaja. Apa ora melek mripatmu ora krungu gobokmu wis ana undang sangka karaton ingkang diwenangake mlebu mlabar kawat mung kajaba turasing nalindra lawan darah Kuru darah Barata nanging pagineya Suryatmaja kowe iki wong liyan bebrayan lan maneh aku ngerti yen kowe kuwi bocah kawahanan anak ya Adirata lawan Nyai Nada anggep wopo wani ngembari kelawan atmajaning ratu yen kuwi anak ratu kena nandingi ji permati nanging noleo gitokmu Suryatmaja kuwi kuwi traing wong cilik kuwi mung anak kusir kuwi kok ngendel-ndel lagi. Badhe cinta pundi Raden? Oh, kula sanes Raden. Kula menika atmajanipun Bapak Adirata. Lho. Putranipun Adirata kusiripun Kanjeng Rama. Inggih. Kula pun Suryatmaja. Monggo kepareng omajeng. Kepareng omajeng. Andika Sang Suryatmaja dados wakiling para Kurawa sedaya. Inggih, nggih, kepareng omajeng. Andika dados sawungipun Kurawa. Oh, mboten. Urmaos lingsem manggen kula majeng dhateng paprangan kula dipun nungelaken dhateng Raden Bratasena. Kula ngrumaos atmajaning kusir. Mboten timbang menawi kula ngayoni pupuh tanding kalian Raden Permadi, mila kula trima badhe wangsul dhateng kawahanan. Nalongso batas kula kula ngrumaos dados atmajaning kusir. Ing mongko sampun wonten pranatan ingkang kenging tumantang kedah namung atmajaning Narendra utawi darah Kuru utawi darah Barata. Kula menika sanes ratu sanes atmajaning satriya mila kula trimah wangsul dhateng kawahanan kemawon. Mangke rumiyin. Sang Suryatmaja. Nuwun kula. Menawi jeneng andika menika rencang dhateng Kurawa menapa kepareng? Nun inggih kula inggih sagah ning kula namung darajate ngaceplik sampun kuwatos. Lawit ngatiko sagah dados sawengipun Kurawa. Mangke kula sagah ngaturi kamukten kangge jingandika. Inggih namung sumangga. Monggo kula sowanaken Kanjeng Rama rumiyin. Lho, iki
sapa kok gruduk-gruduk munggah panggungan iki? Kula Rama. Kula Kakang Nerpati. Kurupati karo Sengkuni. Nuwun inggih. Nuwun inggih. Ana apa, Nggir? Kula nyuwun kanthi sanget wonten ngarsa Paduka Rama. Kula kepengin gadah kadang atmajanipun Siwa Dirata. Adirata kusir kuwi. Nuwun inggih. Apa duwe anak? Nuwun inggih gadah naminipun Suryatmaja. Menika sampun kula sawanaken larinipun. Inggih kula sinuwun. Ya wis sak karepmu nek pancen kuwi kepengin duwe kadang putrane Adirata aku ya melu seneng tresi gelem ngrangkul karo wong cilik. Nuwun inggih. Sasampunipun dipun keparingaken kula ngaken kadang. Rama kula nyuwun kamukten kangge kadang kula pun Suryatmaja. Lho, piye to? Awit kadang kula Suryatmaja ingkang saged ngluhuraken asmanipun Kurawa. Sampun no Kurawa kabiyantu kalian kadang kula Suryatmaja keling seman kalian para ingkang sami ningali. Menika pun Suryatmaja kaprigelan kawasisanipun sampun sami kalian Permati. Wela ngono nun inggih. Ing mangka piyambakipun ling semajeng dhateng palagan dipun lelokaken Bratasena. Karana piyambakipun namung atmajaning kusir wantun tetandingan kalian atmajaning Narendra. Mila lajeng kula sowan Kanjeng Rama nyuwun kamuktenipun kadang kula Suryatmaja. Mugi kabiwado. Wela kok ngendel-ndelke temen Bratasena kuwi. Senengane kok demen nyedo kelawan wong liya. Wah alah dalah. Yen ngono Kurupati lan sira Sengkuni nuwun inggih kados pundi. Wiwit dina iki si Suryatmaja atmajaning Adirata tak paringi ganjaran bumi laladan ngawangga tak paringake tak wis sudah dadi Narapati ana ngawangga. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan sinuwun dene kula kaparingan kanugrahan semanten agengipun. Iya, Nggir. Anggonku maringi nugraha kuwi ora ngawur nanging kudu nganggo tetimbangan. Mongko nyatane wong tuamu ya wis gedhe labe tumraping menyang aku. Meninggi. Ping pindhone sira bisa nyembuh asmaning anak-anakku. Meninggi. Kaparang nampi prasetya kula. Gegandhengan kula sampun kamuktekaken paduka. Ngantos titik ludire kawekasan kula temahi kula sabela kan kadang-kadang kula Kurawa. Kakang Narapati, nuwun kula Raden. Kakang Narapati sampun kabiwado kaparingan bumi ngawonggo. Nuwun inggih. Samenika Jingandika Kakang Narapati sampun satimbang kalian darah jating Permati. Monggo keparunga hangi-bangi. Nun inggih. Mangke kuliah badan mocok utama galing pun Permati. Permati maju meneh kuwi anak kusir sak karepmu ning aku wis jumejer dadi adipati ana ngawangga wis kabiwado dening Sang Narpati Drestarata saya gembilu mestakamu ya yen aku ora bisa ngokop lu diramu luwung bayi aku ora urip ora ngarep padha mboro ayih ndak tonton kaya ngopo kaprawiranmu. Sawatara nggon nonton pendadaran
surak ambata rubuh kabeh kang padha mirsani sing disuraki kayat majamu permadi ninggih nanging kok ana sing ngembari ora pati nduga menika ana bocah rupane kaya permadi inggih menika putranipun Adhirata Kusir Ngastina ingkang padutan kalian Nyai Nada namenipun Suryatmaja. Batobat bareng aku nyawang ingkang tetandingan karo permadi kae kok semedhot jroning batinku. Inggih sampun dipun penggalih. Kadigdayane kok padha karo permadi. Kepingin aku nyedhaki karo bocah kae Yayi. Sampun Kang Mbok mangke pindhak kenging pusaka. Ora Yayi, kepingin banget aku arep nonton kanthi cedhak sapa sing tetandingan karo permadi. Tobat aku wis ora pangling meneh iki malah jebul isih sedulure permadi. Permadi wonten dawuh aja muk tutuk kenggonmu bondo yuda. Kula mrene ya ngger pun ibu wis ora bakal pangling maneh kula sira anakku ingkang tuwa dhewe. Mangke rumiyin. Sang Ratu kagiyatan sing manah paduka Sang Ratu lajeng garbi pangandika mekaten. Kula menika sanes putra paduka lho Sang Ratu. Kowe aja tarapi atur mengkono ya kulup sira iku atmajaku dhewe. Kula menika putranipun Bapa Adinata kalian Ibu Nyai Nada. Paduka menika pepundhenipun para Pandhawa. Ibunipun para Pandhawa. Sewula lakon dadi sak lakon anakku ngger Suryatmaja. Sanadyan pun ibu iku ora nggulawentah wiwit timur nanging pun ibu ora pangling klawan sira kulup. Gedhe dosane pun ibu. Dene nganti pun ibu wentol misahake klawan sira kulup. Ingkang mangkono ya ngger gawenen mulya rasaku. Dina iki mulyaning atiku lamun ta sinungkeman marang sira kulup kowe aja kesuwen ana kawahanan ya ngger. Ayo kowe tak kanthi kumpul karo adi-adimu Pandhawa Suryatmaja. Aku iki ibumu ya ngger. Sang Ratu paripakso dereng saged raos kula kapurih konjem dhateng paduka Sang Ratu sebab wiwit kulalit ngantos diwasa ingkang kula wentah kula menika sanes paduka ananging Bapa Adhirata dalah Ibu Nada kalian malih menapa wonten buktinipun menawi kula menika putra paduka Sang Ratu yen pancen kurang percaya mara coba bandule sangsangamu kuwi mesti padha karo sesupe sing tak agem iki. Napa inggih yen kurang percaya mara tumuli tontonen ya nggih. Tanduling sangsangan ingkang sampun kacopot giya katandhingaken kalian sesupe ingkang kagem Sang Ratu Kunti. Banduling sangsangan kelawan sesupe ing tengah podo gambar srengenge ya mirang saking papan Sang Suryatmaja. Kados pundi paman menika ibu lajeng kamtaka. Wis permadi aja kesuwen
kang mbok ana madyaning rananggana mengko mundhak dadi tontonan dening para kawula. Ayo padha enggal kaunggahake menyang pepanggungan diupakara ana panggungan dene sing lunga wis ora perlu dirembuk nuwun inggih. Seno Durna bapakku apa wis temoko titi wanci lan sira nggar Gunapati sawise tak gawe rampung ing bab jemparingan saiki genti olah karosan hadu kaprawiran ing antarane Bratasena karo Gunapati ning ingkang bakal ngulatake dudu pun bapa tak pasrah ke kelawan kadangku Yayi Resi Krepa. Iya iya Raden Bratasena dalah Raden Kurupati. Sayekti aku ingkang pinatah kakang Resi nguk ngulatake nggonmu padha tumandang. Dina iki ayo padha ngatono karosanmu, ngatono kekuatanmu. Nanging ana wewalere kena ndodhok ndak watesi jangga mengisor yen nganti ana ingkang anepak jangga mendhuwur ndak gawe ora lulus saka pendadaran. Iya mandut. Ih derek bisa kawiwitan saged bisa ayo enggak perlu tindakno mati dening aku kowe ayo nonton kaya ngopo kaprawiranmu. Hati-hati, Bratasena. Iya. Heling, jangga mengisor. Iya. Wah! Ya. As. Kesek-kesek kendel rumiyin Raden. Nggih paman. Raden Bratasena. Apa? Saka geng makarti kuwi kenone kudu nganggo ngaso. Iki ora mung suwan ning mung pendadaran. Aja nganti kelimput. Aku ora lali. Kula nggih boten lali. Ngunjuk-ngunjuk dhisik. Ngunjuk-ngunjuk dhisik nek wis aring napase engko diwiwiti meneh. Iya, mongso bodho. Eh, Kurawa kuwi unjukane digawe rene Kurawa. Nyaraden diunjuki dhisik. Iya. Monggo Raden Kurupati ngunjuk rumiyin. Nggih, paman. Menika unjukanipun Raden Kurupati, menika unjukanipun Raden Bratasena. Kok dibedak-bedakake? Pancenan saka kono ya ngene iki. Dadi Raden Kurupati karo sira iki kudu beda
yen Raden Kurupati kuwi abang, yen Raden Bratasena iki sing semu butek ireng iki, iki mengko kekuatan. Yo, aku mung manut wae. Mangga Raden dipunjuk rumiyin. Sasamunipun ngunjuk keparingipun Sang Resi kados pundi? Raden Bratasena dalah Raden Kurupati. Apa nun kula? Gandeng wis ndak gawe rampung munggo olah kaprawiran. Iki mau sing tak gawe menang Raden Bratasena karana Raden Kurupati wani ngempit lawan mestakaning Raden Bratasena teges wis nyalai marang paugeran. Wah, lu kesupen kok Bapak Guru. Iki ora tembung lali. Beri. Saiki genti olah godo. Padha olah godo. Ning ana walere kena mupuh ingkang kapupuh kudu mung gigir kelawan dodo, liyane tak gawe kalah. Mubat mabit gadhanipun Sang Sena dalah Raden Kurupati. Nganti nimbolake lesus jroning rananggana. Kaperbawan dening inuman ingkang wis kaunjuk Raden Bratasena peparing saking Patih Sengkuni. Inuman kang wis kaparingake sejatine wis winor darubeksi wisa mandi. Punang inuman merwasa dhateng jroning Sang Bratasena. Satemah Raden Bratasena dalah kamtaka tanene Purwadasina. Ing kene mati kekuwataning Pandhawa. Kowe ora ngerti yen nomben-nomben iki mau wis tak campuri daru beksi wisa mandi. Dari sasana kula perintahno adi-adimu Bratasena dibongkok ayat-ayatan dibanduli watu cemplungke segara. Ayah denobak samudra ingkang kaseguran Raden Bratasena. Ing mangke obahing warih geger jroning warih. Kagiyat Bathara Baruna. Saklegyan nampi dhateng dumawaing Sang Bratasena. Mangarcana maya sidhi sekaring bawana lenggeng. Welah dalah. Gara-garaning samudra jebul titah Bathara kang kacegorake jroning segara. Mesakake temen bocah iki, kabeh para teksaka. Wangune bocah iki kena wisa mandi, enggal Cakatana karben metu wisane. Iwo kagiat ulun ingkang paring pitulungan marang jeneng kita. Iki sopo? Ulun kang rumekta samudra wisik ulun Sang Hyang Baruna. Jeneng kita iku Bratasena. Iya, aku Bratasena. Kok nganti aku teko kene? Jeneng kita kaperwasa dening pakartining Kurawa. Nalika jeneng kita kaunjukan, setemene unjukan wis winara darubeksi wisa mandi. Nanging dina iki daru beksi wis mandi wis uwal sangka hanggo kita. Wah, ora lono budining Kurawa. Wis kulup terima-terimakno.
pancen iku pinangka pacobaning anakku. Nanging nggih, sesantining jagat kang wis asung palupi, jer kuat godane bakal cepak kanugrahane. Kuat pacobane bakal cepak munggah darajate. Ingkang mangkono nggih Bratasena. Makartining para Kurawa kang munasika jeneng kita anggepen pinangka marga anggon kita nampa nugraha saka Bathara. Buktine nggih. Wus titiwanci ulun kudu maringake nugraha marang jeneng kita. Aku kaparingan nugraha apa? Nyatampanana nggih kang aran sesupe Duwendra. Aku kaparingan sesupe Driwendra iki dayane apa? Sesupe Driwendra iku lamun wis winatek menawa jeneng kita manjing samudra kuwi tanpa beda kaya nang daratan. Iya, ngaturake panuwun kang tanpa upama. Dene aku kaparingan sesupe Driwendra. Kaping pindhone nggih. Iki ana tirta kekuatan. Ingkang mapan ana jroning Arasa Kunda sing tegese ana jroning kendhi. Iya. Menawa jeneng kita bisa kuat ngentekake sak kendhi, kekuatanmu wuwuh wolong gajah. Ing mangka iki wis pirang-pirang kang cuma wis ana ngarasa kita. Ulun tresna kuat ngentekake pirang kundha nggih. Iya, dasare aku salit ndak ombene. Angunjuk Tirta Rasa Kunda Sang Bratasena kaparinging jagat Raden Bratasena kiat nelasaken sedasa kendhi. Oladalah. Putraku nggih Bratasena. Kaparinging jawata jeneng kita kulup kawa ngentekake 10 kendhi ateges kekuwataning jeneng kita Bratasena wuwuh 80 gajah. Iya. Ngaturake panuwun. Upamane isih pancen arep tak ombe meneh. Wis entek nggih. Ya mung kuwi pancenane nggih. Lamun arep nyuwun tanduk wis ora ana. Ya mung 10 kowe mau klebu bagi aku wis tak ombe. Iya. Yeah. Sawise wis bisa ngunjuk Tirta Rasa Kunda kulup isih ana ganjaran sawiji meneh. Nanging ganjaran sing kere iki beda karo liya-liyane. Apa? Jeneng kita ulun pundhut putra mantu. Aku urung seneng rabi. Iki karasa kita. Aja nganti sira anampek sing dewa mengko mundak gedhe walate. Arep tok entuke sapa wong kene isine bangsa ula karo wader. Nggih. Ulun Darbyatmaja ingkang sulistya ing warna mara tontonen dhisik. Nuwun kula Rama Pekulun. Jeneng kita bakal ulun dawuhake kelawan Raden Bratasena panenggak Pandhawa apa gelem. Namung semoga parang paduka pukulun. Iki jenenge sapa? Iki Bathari Rekatawati. Bathari Rekatawati. Iya. Piye nggih? Yen sekirane gelem ya pundhuten, nek ora ya wis ora dadi apa. Wah. Ya wis aku manut. Manut kepiye? Pak Sawang, bocah ya ayu. Ayu wong widodari. Wis kono Rekatawati ngaturno bekti lawan calon garwamu. Ana bekti kula Raden. Iya. Anggon kita ngaturke bekti kacehna wis saresmi ngantarané Bratasena kelawan Rekatawati. Jawa tengi dina bisa watut-tutut rerentengan. Nanging aja kurang pangapura.
aku ora bisa nggawa menyang daratan karena kadang-kadangku durung padha palakrama. Prayoga lamun to perkara mati ana ing samudra wae. Kala mangsa jeneng kita tili omrene. Iya. Netepana marang dalemaning bebrayan kulup ora ketamung sak kebiaring tatit kepengin lamun to garamu iku kang ngrum. Iya, kene tak ngungrume. Kulup ngungrum garwa kok dipolo gantang kaya ngono. Cara aku ngungrum ya wis ngono kuwi. Rekotawati, nuwun kula. Piye rasane awakmu? Nuwun iki mboten menapa-menapa Rama. Malah ngaturi pirsa Rama, kula sampun gerbini. Lho. Gerbini? Nuwun inggih. Welah. Dipolo kaya ngono kok iso gerbini to? Waduh, waduh. Sembodo karo piyayine garapane kok kaya ngono. Dipolo gantang nganti ewadene kok malah wis wewek waja. Pinesti jodho. Lho. Durung ana sedina kok wis. Pancen Bratasena dadi mustikaning priya temenanan. Iya. Aku ora bisa jenak mapan ana kene marga kepengin kumpul kadang-kadangku. Iya, nggih. Wis wancine jeneng kita kudu bali menyang daratan. Ya mung aku ninggal weling. Anak sing kinandhut Rekotawati besok yen lair wadon sak karep mule jenengake. Nanging yen lair lanang jenengno Bambang Aranggono. Iya, iya, iya. Ulun kang bakal ngetenget. Aku nyuwun pamit arep bali nyang daratan. Apa bisa mentas dhewe? Aku ora bisa. Wis kene nggih. Ulun ingkang bakal hanya nggo jering kita karep ben bisa mentas menyang daratan ning mawanti-wanti. Durung kala mangsane jering kita bakal maringake piwales marang para Kurawa. Tumindaking Kurawa aja pisan-pisan jering kita males amarga tumindaking Kurawa ingkang candolo iku bisa mahanani nuduhake marga hanjoke nyang kanugrahan ing Pandhawa. Iya. Puwiling ulun nggih, sawise mentas kadang-kadang kita pandolan ibumu kantin kundur nyang Gajah Hoyo. Aku njaluk pamit Rekotawati aku bali dhisik nyang daratan. Saning Bathara Baruna suku Kalan Kiring kang wis kasangga sampun kauncalaken wis tumeka sanjabaning samudra. Eling-eling jawata ingkang tumindak dumawaing sang Bratasena wis prapta sang ajengipun para kadang. Adikku sawatara Siadi ora katon kagiat pun kakang Siadi mau ana ngendi kakang Mas menika wau wonten pundi. Iya, anane sawatara suwi aku ora katon ana ing mlabar kawat. Aku lagi melaku-melaku ana sak njabaning wong nonton kepengin
aku nonton sepiro akeh kang padha nonton pendadaran. Bisa meneh mbok yo, matur pun kakang, ora dadi golekan kaya mengkene. Iya, aku njaluk pangapura. Iki mau wis diwiwiti apa wae. Bareng pun kakang upaya Siadi ora nono, pendadaran kasigek ngenteni sak tekaning Siadi. Bapa Dwija padha ngupaya marang Siadi kalebu pundhen-pundhen ingkang lenggah ing pepanggungan padha pitakon marang Siadi. Iya. Sira mau lunga pamit karo sapa? Aku ora pamit karo sapa wae. Ya mung anggonku. Lumaku iki mau disemurupi karo Paman Sengkuni. Paman Sengkuni didangu jare ora ngerti ben kebacut blawur mripate. Aku ora apa-apa. Ayo Di, mundak dadi pengarep-areping pepunden. Sowan nang resane pepunden lamun Siadi wis bali. Yo hayo tak dherekake. Bratasena timbul. Welah. Mongko pun dibongkok ayat-ayatan niku nggih. Nyatane niku malah minggah ten panggungan. Welah pripun iki? Kados pun dipaman rawi ngantos Bratasena matur Kangjeng Rama mboten wurung kula dipun dukani. Nggih. Sampun ngantos nampi duka saking Kang Rama. Monggo nggih wangsul dhateng praja kemawon nilaraken blabar kawat. Adimu piye? Inggih, menika sampun wangsul. Bratasena. Apa? Menyang endi kowe mau ngger? Aku mlaku-mlaku. Lho. Iki dianake pendadaran kok malah mlaku-mlaku nggo karepmu dhewe iki kepiye to, ngger? Iya. Aku mung arep nonton akeh kang padha nonton pendadaran. Bisa meneh iki ya pamit. Iya, njaluk pangapura yen ana luputku. Lagi dianake pemeneh. Wo, ketingalipun Rananggono sampun suwung karana para kadang-kadang kula Kurawa sampun mboten ketingal sedaya. Lho. Wis bubar to iki? Kula malah cemadong dawuh. Yayi Durna, nuwun kula. Wis bubar iki? Oh, ngono nggih, nyuwun pangapunten panjenenganipun dereng. Namung ketungka Kang Putra Kurawa sampun sami kesah tanpa pamit lolos mboko setunggal sami colut mboten nuwuni dhateng parintahing Dwija kesah mboten mawi pamit pating blesar lampahing Kurawa awang Kurawa kok ken pendadaran lari mboten jenak dhateng pedamelan. Weladalah. Wis saya cetha, saya malela. Yen ngono tumanjaning piwulang kuwi akeh tinampa Pandhawa tinimbang anak-anakku Kurawa. Kek kepiye? Monggo anak-anakku tak gudang-gudang. Besok bisa dadi sapu kawat praja. Lah kok malah padha ora karepe dhewe-dhewe. Ger Pandhawa kula wonten dawuh apa
ya mung sira ingkang kawasa dadi apa ring jagat. Ya mung sira ingkang kawasa ngayomi kabeh para kawula lan ya mung sira ingkang kawasa nglenggahi dampar praja ngastina. Ingkang mangkono mangsa budhawa 130 yuta akeng para kawula ingkang mapan ing tlatah Ngastina iki. Ayo mono nggir. Ayo mono lan kekudanganing pun bapa. 130 yuta jiwaning manungsa kang mapan ana ing praja lan negara iki. Aja nganti padha lali tansah jiwa nyang Pandhawa 5. Gegaran lan landesaning urip aja nganti singlar sangka paugraning jiwaning Pandhawa 5. Nuwun inggih Kunti. Kula wonten dawuh nadyan katilar sedo sawargi Yayi Pandhu nanging mulya urip mun ngracapada karana tumanja nggon munggula wentah lawan anak-anakmu. Sira wanita kang dadi mustikaning wanita pantes pinengko tepo palu pining wanita yang ngarep sepada wiwit katilar sedo mung dremo trimo momong putra buktining kabeh podo tumonjo kabeh podo dadi yen ngono kena tak geleng lagi luwih tumonjo luwih mulya luwih tentrem duwe anak sithik katinimbang duwe anak akeh kaya pun kakang iki. Ingkang mangkono kena kanggo pengeling-eling kabeh kang bakal nempuh marang samudraning keberayan. Padha elinga aluwung momong putra sesicik wilangane tinimbang akeh kaya pun kakang ning nyatane malah ora tumanja kabeh. Nuwun ninggi. Wonarwati, apa nggih? Gandeng wis paripurna Babu Kunti sakadang ku tak jaluk bali nyang Kacauyu. Semenya sawetara. Ora, aku njaluk bali ning kadhangku lawan ibuku. Inggih, Kakang Terpati, kula semanten ugi nyuwun pamit. Namung boten kendhat tansah nyuwun pangestu dhateng Kakang Terpati. Oh, iya iya. Yen kesusu kaselak bali mring kadipaten ora liwat pun Kakang hamung paring pujo pangestu. Pandhawa sesantiku tampan nono jaya jaya wijayanti Pandhawa. Dino iki wis rampung pendadaran, ayo bali. Mengko dhisik. Wong urung ning undang-undang bubar, wis bubar. Udawa, apa? Kowe kandha bubar iki sing kandha sapa? Wis, disane teng ora. Disane teng ora wis ora ning dipasang meneh iki wis bubar wis rampung. Apa iya? Iya wis rampung. Ayo Kakang bali. Kakang Mas monggo wangsul. Yo, ayo bali bang wis rampung. Wah, sing dadi pengalembono wong nonton semene akeh kok mung siji kae mau. Sinten sing jenenge Permadi? Besok kapan ya aku duwe sedulur kaya kae. Gampil mawon to wong duwe adi wadon iki kok. Iki do rembugan apa gething aku. Lho iki ya mung sembranan kok. Ayo engko ndak dadi pengarep-areping bapa sagupa. Kok krasana Naryana lare ayo bali. Penemban nuwun kula lan Yayi Resi Krepa nuwun wonten dawuh ingsun maringake panarimo wis tumanja kabeh panggulawen taing Yayi Penemban Sarimbit gandeng wis paripurna ayo kepinteran kang wis padha masuk marang anak-anakku iki padha dipupuk karaben saya ngrembaka nuninggih kerampungan lakon iki
ayo padha ngaturake suka syukur kunjuk marang Bathara. Dene wis paripurna nirbaya nirwikara pendadaran siswa saka 5.